Bocah iki bakal rusak Walanda luwih gede tinimbang Sindok Lon. Nanging mung sing kawasa sing ngerti. Mengapa kita tidak menaikkan tahta adikku? Bukankah itu akan memperlancar sistem birokrasi kita? Bagaimana mungkin di usianya yang masih muda, Sri Sultan Hamengkubuwono V bisa menjadi pimpinan kerajaan? Untuk berbicara pun dia belum bisa. Bagaimana jika saya saja yang menggantikan posisi adik Sri Sultan? Ketika beliau sudah tumbuh dewasa, akan saya kembalikan. Dengan begitu, kehidupan rakyat pasti terjamin. Bukankah itu lebih baik? Nanti saya coba pikirkan, namun masih ada harapan dari bagian keraton yang dapat memimpin. Ia seorang keturunan wali, ia Diponegoro, dan ia berasal dari Pakualam. Mana bisa seperti itu? Saya sudah berbaik hati menawarkan tugas seberat ini. Masih Anda tolak? Baiklah, kalau memang tujuanmu untuk mensejahterakan rakyat. Kados pundi malih ingkang kedah kita tindaken dening Walanda sapertos langkung ngawasani pamarentah? Aku ora ngerti carane kita iso mangan. Mung ora duwe duit. Aku kangen karo pimpinane Sri Sultan. Pamimpin Walanda beda banget karo bendarane. Pamimpin Walanda banget kejem lan iro duwe ati. Duit saka ngendi liyo kanggo bayar ganti rugi? Ora ngerti keuangan kerajaan wiwit bangkrut amarga pimpinan. Kita kudu golek strategi. Ayo manfaatake Diponegoro, duweke akeh sesambung karo sesama bangsawan. Yen bantu lebih becik kita nyoba. Baik, akan saya usahakan. Insya Allah ada jalannya. Sultan, pasukan dari Belanda memasang patok-patok untuk membuat jalan dari Anyar hingga Panarukan dan melewati wilayah kita. Perintahkan kepada prajurit untuk mencabuti patok-patok itu. Siapa yang menyuruh kalian mencabuti patok-patok ini? Pasang kembali dengan benar. Tidak, tidak mau. Kami tidak takut akan Belanda. Pangeran Diponegoro sudah meminta pemerintah Belanda secara baik-baik, tapi tetap tidak dihiraukan. Mengapa kalian bersedia bekerja sama dengan Belanda, memberikan kompensasi penyewaan tanah? Dengan kami memberikan kompensasi tersebut, Belanda bersedia mengurusi semua tanah kita. Benar apa yang dikatakan Patih Danurejo. Pihak Belanda telah membantu kita. Seharusnya kalian tidak harus berhubungan dengan Belanda. Apa yang kalian lakukan itu membuat rakyat menderita dan keuangan keraton menjadi bangkrut karena kompensasi tersebut. Tapi ini juga menguntungkan bagi kita. Memang apa saja keuntungan yang kalian dapat dari Belanda? Banyak sekali, tapi tidak bisa kami sebutkan satu persatu. Yang jelas, kami akan tetap bekerja sama dengan Belanda. Perkuat pasukan kita untuk melawan Diponegoro. Kirim Letkol Klurens ke daerah Tegal dan Pengalongan, dan Letkol Dail ke daerah Banyumas. Tetapi kita harus benar-benar memperkuat pasukan. Bagaimana kalau kita meminta bantuan dari pasukan yang berada di Sumatera Barat? Doe het gewoon als het de beste het mbeh. Tuan, bagaimana cara kita berlindung dan menyusun strategi untuk sementara ini? Lawan dulu sampai habis. Aku sedang memikirkan tempat untuk kita berlindung. Tetapi keadaan ini semakin sengit, Tuan. Mari kita pergi ke Sorong dan membangun gua untuk kita berlindung. Siap, Tuan. Kami akan melaksanakannya demi perjuangan melawan Belanda. Bagaimana kau ini? Menghadapi Diponegoro saja tidak becus. Kalau begini caranya, kita bisa habis dalam perang. Tapi kami sudah menjalankan siasat yang telah kami susun. Alasan akan kubuat strategi benteng Stasel. Antarkanlah surat ini kepada Diponegoro. Baiklah, nanti akan saya antarkan. Mana mungkin dia mau menerimanya, tapi mau tidak mau aku harus tetap memberikannya meskipun aku sudah lama tidak berjumpa dengannya. Sampean wes ingin disentot, sampean wes kesel perang iki. Aku nyang Mataram golek duit kanggo bojo lan anak. Dadi sampean teka kene, sampean wes siap bali perang. Aku mau ngirim layang iki saka Smiser. Opo iki? Ora pengen perang kudu terus dilanjutke. Nuwun sewu Sultan, purnapa panjenengan emboten gersa dateng rawa ingkang dan dadi randa, anak yatim, ngantos Pangeran Abdul Rahim dan dikorban. Pangeran Diponegoro pun memikirkan apa yang Patih Danurejo katakan. Ia pun berdiskusi dengan para petinggi dan rakyat, yang pada akhirnya hasilnya. Akhirnya, kau menyetujui kesepakatan kali ini. Sabar. Sebelum berangkat, siapkanlah kebutuhan-kebutuhanku dan pasukanku. Sultan, bagaimana kalau si Belanda keparat itu malah mengkhianati kita? Besok apa yang akan terjadi, kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini harus segera diselesaikan. Itulah sebabnya aku mengundangmu dan menahanmu. Ini sangat bertentangan dengan apa yang kita janjikan. Kuperintahkan kau untuk mengerahkan pasukan, berangkat ke Magelang untuk ke residen dan membawanya ke residen.